Bismillahirrahmanirrahim. نويت التعلم وتعليم النفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والتذكر والتذكير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ابتغاء مرضات الله وقرب الله وثوابه سبحانه وتعالى. معاشر الحاضرين والحاضرات رحمكم الله. Masya Allah nggih, ibu-ibu sebelah cedek seneng nggih, Bu. Pun rame nggih. Yang saya muliakan sedaya para habaib, para asatid nih. Wabil khusus Al Habib Romzi bin Lutfi Maula Aidid, Al Habib Husain bin Abdullah bin Syekh Abu Bakar bin Salim, Al Habib Maulana bin Idrus Maula Dawilah, hafizahumullah wa mata'anallahu bituli hayatihim. Mboten supe dumateng Bapak Kepala Desa Gajah Rejo nggih, Bapak Kasiono. Iya bener. Mugi-mugi panjang umur, sehat walafiat. Bapak Kepala Desa Jatisari, Bapak Haji Jumain, lan sedaya hadirin khususipun warga Gajah Rejo yang insya Allah dadi wong-wong sing bejo dunya akhirat nggih. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da' ma yaribuk ila ma la yaribuk. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a bainal adzan wal iqamah mustajabun fad'uhu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dzaqa ta'mal iman man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadir rasula. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, da' ma yaribuk ila ma la yaribuk. Tinggalkan sesuatu yang meragukanmu, ila ma la yaribuk, dan lakukan sesuatu yang tidak meragukanmu. Di sini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kula kali panjenengan sedaya ketika sesuatu itu meragukan, tinggalan, lakukan yang pasti-pasti saja. Di dalam hal apapun sesuatu sing sampean ragu, tinggalan. Baik dalam keadaan ibadah maupun dalam keadaan selain ibadah, sesuatu yang meragukan sampean tinggal. Karena biasanya lek ragu-ragu tetep dilakoni keliru, Pak. Nggih. Lek wis ragu dilakoni akhirnya keliru. Kita bahas masalah agama, sesuatu yang meragukan sampean tinggal. Nggih. Meloo sing pasti-pasti ae. Masalah akidah niku macem-macem, Pak. Wonten akidah ahlu sunnah wal jamaah niku akidah kula kali panjenengan sedaya, akidah para habaib, para ulama. Akidah sing sesat-sesat akeh, akidah sing aneh-aneh ya akeh. Lek sampean delok koyo ragu, tinggalen, aja ditutno. Dak ma yaribuk, sesuatu yang meragukanmu tinggalen. Nggih, sampean kerja nggih kok didelok bose rodok meragukan niki kok koyo ana sing gak beres, tinggalen. Dak ma yaribuk, sesuatu yang kamu ragu tinggalen, aja ragu-ragu. Langsung pastikan lek iki meragukan sampean tinggal. Dalam hal apapun lek wis ragu tinggalen, aja coba-coba. Sampean nemu nggih nang omahe wong nggih ana botol. Iki banyu apa Baiklin? Ya ana apa carane? Dicicipi. Ya ana apa? Ditinggal. Ojo diombe. Enggak, iki wong si mengong iki penasaran nggih. Banyu ta Baiklin sih? Oh iya Baiklin, muru mati nggih. Dak meri buka ragu kamu tinggal, sudah seperti itu. Ojo dilakoni wong kon ragu. Dalam hal apapun kalau sampean ragu tinggal. Itu yang diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai sampean ngelakoni sesuatu, sampean tekuni tapi sampean ragu-ragu. Mangkane di dalam Islam niku diajarkan yang namanya istikharah nggih. Istikharah itu untuk membantu kalau kita ini orangnya sering ragu-ragu. Istikharah itu bukan hanya urusan nikah saja. Lihat terapi ojo lali sembayang istikharah. Istikharah betul, tapi masih gak urusan rabi, tetap kita disunahkan sembahyang istikharah. Ketika sampean punya dua pilihan, sampean bingung, sing ndi? Salatlah istikharah. Ngerti carane salat istikharah? Ya apa? Hah? Salat dua rakaat, niat usolli sunnatal istikharah lillahi ta'ala. Ngoten tok, gampang. Setelah itu baca doa istikharah yang ada di internet, sampean golek doa istikharah ada. Sampean baca. Tujuannya nopo? Ketika sampean bingung antara dua perkara, supaya nanti diarahkan oleh Allah menuju yang baik. Contoh, tak kei contoh. Ya Allah, bingung. Iki ate duwe tanah didol gak yo, bingung aku. Lek gak didol butuh duit. Lek didol eman. Salat istikharah. Anak kepingin mondok nggih, seumpami sampean duwe anak mondoke pinter, kepingin belajar nang luar negeri, nang Mesir apa nang Yaman yo, istikharah. Iki kerja ndek endi sing enak yo, kerja ndek kene apa kerja ndek kene yo? Dapat dua tawaran pekerjaan, salat istikharah. Pokoknya sampean ketika punya dua pilihan, meragukan, jangan lupa untuk salat istikharah, minta pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Krana biasane menungso lek ragu-ragu dilakoni akeh kelirune, nggih. Maka dari itu selalu sampean sembarang iku usahakan untuk istikharah supaya tidak keliru di dalam memilih, nggih. Paham niki, nggih? Wis, lanjut. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a bainal adzan wal iqamah mustajabun fad'u. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda bahwa doa sampean donga antara adzan dan qomat itu mustajab. Maka berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih, sampean lek salat di langgar, di masjid, musala, kan adzan dhisik, nggih. Apa iqamah dhisik? Bae lek di Gajahan siji, oleh teng mriki qomat sik baru adzan. Adzan ya, Allahu akbar, Allahu akbar, mantun adzan, la ilaha illallah. Biasanya kan gak langsung kok komat, masih ada jeda waktu, nggih. Lah, di waktu niku sampean doa oh. Doa di waktu adzan dan iqamah iku mustajab. Mustajab iku napa? Pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, garansi, nggih. Niki sing ngomong Kanjeng Nabi. Nggih, maka dari itu tak elingno sampean, lek salat mantun azan jangan lupa untuk banyak berdoa. Donga sing akeh, krana niku termasuk waktu yang diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih, doa niku, Pak, waktunya niku macam-macam. Ada beberapa waktu yang mana kalau kita doa niku pasti mustajab. Nggih. Ono beberapa waktu, nggih, salah satunya ya iki mang, doa antara azan dan iqamah. Kemudian doa pada saat sujud terakhir di dalam sholat, nggih, tapi dungane di jero ati, ojo disebut. Niku juga termasuk saatul ijabah, waktu di mana doa pasti diijabah. Malam nisfu Sya'ban niku termasuk malam doa pasti diijabah, nggih. Niku sampean harus perhatikan waktu-waktu seperti itu. Eling, iki wayane donga pasti diijabah. Kemudian laki-laki yang sholat Jumat, nggih, sing lanang lek sholat Jumat antara dua khutbah itu adalah waktu mustajab. Nggih. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim. Allahumma kan ngoten, Nabi lali selawat kan. Niku sampean doa. Doa napa mawon wis. Bahasa Madura, bahasa Cina, saenake sampean wis, isoe basa apa. Berdoa minta niku termasuk waktu di mana doa pasti diijabah oleh Allah Subhanahu taala. Makanya Bilal iku lek biasane Bilal pinter, selawate dawa, Pak. Cek sing ndonga tuwa, nggih, cek sing ndonga lega. Karena itu termasuk waktu di mana doa diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Thayyib, lanjut cendang khatam wis. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, dzaqa ta'mal iman man radiya billahi rabba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya. Dzaqa ta'mal iman, akan merasakan kelezatan iman kepada Allah orang yang ridho. Allah sebagai Tuhannya, orang yang ridho Islam sebagai agamanya, dan ridho Kanjeng Nabi Muhammad sebagai rasulnya. Ibadah itu aslinya enak, Pak. Bagi orang yang imannya cukup. Nek kelas kula kalih panjenengan, ibadah niku beban, nggih napa nggih? Sampeyan tau krungu adzan subuh, alhamdulillah wene salat subuh rek, senenge tau. Ngoten. Cok bujuk sampean, Bu. Gak ono. Krungu adzan sumpah kesel, ya Allah wis subuh. Wayane sembahyang. Ya betul tetap sembahyang, tapi sampean tidak pernah bahagia melaksanakannya. Ngoten kan nggih? Posoan mulai ba'dal fajr sampai ba'dal maghrib gak oleh mangan, gak oleh ngombe. Lek wong sing bahagia tetep seneng. Siji mbek sampean sambat tok luwe rek. Es enak iki kan berarti menunjukkan bahwa sampean ibadah tapi sampean nggak menikmati. Ibadahnya sampean gak enak, nggih napa nggih? Wong lek enak iku lali waktu, Pak. Orang kalau sudah menikmati sesuatu dia akan lupa waktu. Sampeyan tak kei contoh. Wong niku nggih, arek-arek iku lek dolanan game, 2 jam 3 jam kerasane kaya setengah jam. Kaget, tuh wis jam 3 rek. Apa kok iso ngoten? Krana menikmati. Lek menikmati gak kerasa. Nggih napa nggih? Sampeyan eling biyen manten anyar. Eling, Pak. Eling ah. Gak eling rabi maneh cek rasane manten anyar. Manten anyar biyen jagongan ambek bojo di kasur. Gak kerasa lho. Sudah subuh sayang ngoten. Gak kerasa. Barang rabi oleh 2 tahun iku kudu jambak ae jagongan suwe nggih. Niku karena memang orang yang menikmati sesuatu dia akan lupa waktu, pasti wis. Pasti sudah lek wis seneng lali gak kerasa kesel, kesel ilang. Napa kok krana nikmat. Sampean tau sembayang lali waktu. Waduh be kula mboten sadar. Sik sembayang tahajud gak kerasa moro-moro mulai jam 12 sampai subuh, Beb. Saking enake tau. Wong traweh 8 rakaat sambat. Kul huwa elek ya nggih. Begitu imame dawa titik kul huwa elek nggih ngamuk. Karena kita ini masih magomnya ibadah krono terpaksa. Sampeyan kepingin ero rasane ibadah enak. Dzaqa ta'mal iman man radiya billahi rabban. Ketika sampean 100% ridho Allah sebagai itu Tuhan. Napa maksudnya ridho Allah sebagai Tuhan? Sampean ridho dengan segala yang Allah tentukan kepada sampean. Sampean yakin apa yang sudah Allah tentukan untuk sampean itu sing terbaik gawe sampean. Iku maknane radina billahi rabban. Sampean ini wajib ridho Allah sebagai Tuhanmu. Jangan kita ini jadi hamba, ngaku lek hambane Allah tapi tidak ridho dengan ketentuan Allah. Allah. Ilingen, sampean perlu eling. Semua yang terjadi di dunia ini kullu biyadillah, semua Allah yang ngatur. Kejadian yang menimpa sampean iku kabeh Allah sing ngatur. Sampean melarat Allah sing ngekei melarat. Sampean loro Allah sing ngekei loro. Sampean dikei cobaan macam-macam kabeh Allah sing ngekei. Ketika sampean ridho Allah sebagai Tuhan, sampean gak bakal kakean sambat. Niku. Segala macam Pak pun diatur Gusti Allah. Sampean nanti ngomong apa? Rezeki wis diatur. Imam Abdullah Al-Haddad mengatakan alladzi li ghairik la yasil ilaik. Walladzi qusim lak hasilun ladaik. Tirose Imam Abdullah Al-Haddad alladzi li ghairik, rezeki ku lek wis weke wong liya la yasil ilaik, mbok uber model apa gak kira nang awakmu, tidak mungkin. Lek wis memang iku rezekine mlebu kesake wong liya gak kira mlebu kesakmu. Walladzi qusim lak, tapi lek rezeki iku wis dibagi gawe awakmu hasilun ladaik, masih kon melayu diuber. Sampean Iso nerapno iki lek sampean yakin, tapi krana menungso iki kurang ya yakin. Padahal kabeh wis ditanggung mbek Gusti Allah, kan ngomong mati wis ditono, wis kabeh wis dicatet. Semua sudah muqaddar indallah, semua sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Urip mulai cilik sehat, umur 55 dikei penyakit macam-macam, dikei siji penyakit. Ya Allah, gak kuat aku ya Allah, dikei lara koyo ngene. Hei, kon 54 tahun kamu hidup sehat, kamu gak pernah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. 54 tahun sampai dikei sehat gak tahu syukur, dikei loro seminggu rong minggu kok wis sambat, menandakan iki kurang ridho kepada ketentuan Allah. Wong mulai sakniki ya Allah kula lek ate diparingi loro, duduk ngoten. Bukan berarti sampean itu disuruh untuk kepingin loro, tapi apa yang sudah ditentukan kepada sampean terimoon meskipun itu berat. Nggih. Anta turid, ana urid, wallahu yaf'al ma yurid. Sampean duwe kepingin, sampean duwe keinginan, aku duwe keinginan, tapi yang mengabulkan keinginan hanya Allah Subhanahu wa taala. Kepingin tok tapi kabeh apa jare Gusti Allah. Ridholah kepada Allah sebagai itu Tuhan, ridhoilah ketentuan Allah nggih. Sampean Mbak nggih, wonten satu kata-katanya Imam Abdullah bin Ali bin Muhammad Al-Haddad sing demi Allah sampai saiki kula cekeli, Pak. Sampai saiki kula cekeli. Karena ketika kula kenek masalah nggih, ada problem, ono kesumpekan, saya ingat kata-katanya Habib Abdullah bin Ali bin Muhammad Al-Haddad, adem ati enteng. Napa kata-kata ini? La yakthur hammuk ma quddir yakun. Ojo kakean sumpek, ojo kakean pikiran, ma quddir yakun. Apa yang sudah ditakdir pasti terjadi. Wis mari. Setiap kali wonten cobaan datang kula ngoten, Pak. La yakthur hammuk ma quddir yakun. Wis lapo utek kesel mikir. Ati sumpek bengi gak iso turu kepikiran magodir yakun. Kalau sudah ditakdir oleh Allah, kon sumpek gak sumpek tetep dadi. Layak terhamuk, makanya ojo kakean sumpek, ojo kakean sambat, ojo kakean ngeluh, magodir yakun. Semua yang terjadi sudah ditakdir oleh Allah Subhanahu wa taala. Keep calm lek jarene wong tombang nggih. Tetap tenang, tetap santai, fokus ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sumpek mikiri iki, sumpek mikiri iku, masalah iki, masalah iku, la yakthur hammuk. Ojo kakean sumpek, magodir yakun niku kabeh wis ditakdir oleh Allah Subhanahu. Jangan sekali-sekali ketika Allah menakdirkan kita sesuatu, ketika sampean ditakdir sesuatu, sampean takon. Ono wong ditakdir soro rezekine. Kenapa ya Allah? Apa aku kok ditakdir melarat ya Allah? Bagaimana ini ya Allah? Ya Allah, apa aku kok ditakdir lorong ini ya Allah? Apa aku kok ditakdir gak rabi-rabi ya Allah? Apa aku kok ditakdir gak iso duwe bojo telu ya Allah? Seumpama iki wis, seumpama saja, contoh saja. Tak elingno maneh. Ini ngomongane Imam Abdullah Al-Haddad. Lau walim wa kaifa qawlu dzil hamak ya'tarid 'ala Allah alladzi khalaq. Tirasi Imam Abdullah Al-Haddad, lau bagaimana, lim kenapa, kaifa bagaimana. Wong lek dikei takdir be Gusti Allah kakean takon gak terima. Qawlu dzil hamak iku omongane wong bodoh. Tirasi Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Ya tarid Allah, seakan-akan ate ngelawan Gusti Allah. Wong Allah yang menakdirkan kok awakmu ate ngelawan. Alladzi khalaq, padahal Allah yang menciptakan sampean. Makanya segala ketentuan yang Allah tentukan sampean terima dengan baik. Yakinlah bahwa apa yang ditentukan oleh Allah itu yang terbaik gawe sampean. Krono sampean gak iso ro masa depan, sedangkan Allah tahu segalanya. Meni sampean dilapo ero. Ero. Ojo meni setengah jam maneh sampean dilapo ero. Oh iya ro, Beb, setengah jamane aku ate mlaku mulih. Ya lek mlaku, lek gak nyosok nang suket ngono kan mosok ero. Gak ada yang tahu ke depan ini kejadian apa, tidak ada yang tahu. Sopo sing ero? Allah Subhanahu. Apa yang ditakdirkan sampai menengo terima, karena kamu nggak tahu masa depan. Saya kasih contoh. Rombongan, ono rombongan wisata seumpama nggih. Wong-wong kampung nyewa bis jalan-jalan nang Taman Safari nggih. Delok macan dan bedes dan